Piye to, Mbah? Piro, Mbah? Wah, le ngitung. Nyilih hidune tating, nyilih hidune tita. Kon melet, kon melet. Tinggalnya mau duit iki lho. Kleru e. Kok ngitung duit? Ditung lho, kok biasane cok di. Piye Tin, sida seneng aku ora? Waduh, oh, anggakmu lho. Amin ngesai det 500 e kok. Ana SMS nyusul. Pripun? Kagem saking Mbak Tumiyono, kagem 1 juta kagem Mbak Sino, Tatin 500, Mbak Ayu 500. Ngisor dhewe iki nyusul ki Sehono 500. Iya. Alhamdulillah, Mbah. Oleh. Yes. Ora sida oleh wedi. Kuwi rasan-rasan arek gelungan we 500. Apa meneh nek gelungan? Iya ya, Mbah. Ndak marahi timbil. Aduh, Nas. Alhamdulillah rezeki. Seneng aja Mak ya, Mak. Muni piye? Sak penake dhewe. Ki diparingi sapa? Pak Limbo, Pak Limbo. Mas Seno. Saking Pak Tumiyo. Matur suwun Pak Tumiyo. Pak Tumiyono. Pak Tumiyono. Direktur Wijaya Karya. Allah wis ngerti. Wis ngerti gayamu ora. Lah nek biasane nek rawuh, wah, sinden iki dolar kabeh. Oh, nendak malah yo do mumet malah to. Ana sing ngantek rasa digunakake kok pangan renget. Ha iya. Rasa dinehke nek anu. Meso kelingan. Piye to, Mbah? Piro, Mbah? Wah, le ngitung. Nyilih hidune tating, nyilih hidune tita. Kon melet, kon melet. Tinggalnya mau duit iki lho. Kleru e. Kok ngitung duit? Ditung lho, kok biasane cok di. Piye Tin, sida seneng aku ora? Waduh, oh, anggakmu lho. Amin ngesai det 500 e kok. Lah piye to, Mbah? 500 ki ming dienggo sedina lho, nek aku sedina. Aku sedina wis wareg kok. Ah tak tukoke pecel lele ya soke kok. Lah kowe iki tek dienggo ragat pupur wae ora entuk. Pupure tating iki ya 800 900. Pupurmu kuwi. Heeh, kuwi lagi pupur tok lho. Tak tukoke glepung kowe tak ilag-ilig. Kuwi maling mung cukup nggo tuku bathok. Bathoke kok siji. Hah? Edian. Ya terus nah. Luwe batik mangga ya. Nek suaraku elek margo jenengan lho. Ana susulan meneh. Ora ono. Tengah dekor suwe-suwe. Pripun, Pak? Lho ana. Weh, halo. Apa kabar? Wah, iki sing rat kenyono sing jenenge rejeki. Oh, kok ora nggowo apa-apa? Monggo, Mas. Nggih iki, Mas. Oh, nggowo tas. Iki saking Ngangge mic. Ah, saking mic, Pak. Nggih. iki saking fan Sembung Batik niki ya. Oh, Sembung Batik. Niki dadi dereng dados rezekine jenengan. Oh, nek kula batik nu mboten Oh, mboten nggih. Senenge apa, Mbah? Seneng aku ki senenge kain sak batike. Oh. Selasa nggo bancaan, Mas. Pripun iki, Pak? Tekate mantrol wis trimo kok. Pripun niku kok dudal-udang mriki. Sampeyan ampun ngregeti lho. Mongke kajenge diresiki panitiane. Oh, nggih. Niki mbok Naminipun sinten asmanipun? oh, Kok ora ana sangkan penerangin gedhe kok. Namane iki lho, Pak Panitia jenenge. Oh, panitia. Oh, nek panitia nganggo kok ngono kuwi. nggih. Niki namung nyilih. Oh, kok tulisane dhewe? Nggih. Mas Pun. Mas Wahono nggih Mas nggih. Jenengan Nggih, nggih. Ah, Mas Wahono iki. Wahono. Isih sedulur. Tesih. Alih kula. Niki Niki saking Wahono kula Sehono. nggih. Riku Pak Seno. Emoh, Kula riyen kok panjenengan iki terus ya kula ya ora ndek kesempatan. Oh, nggih monggo. Oh, nggih. Monggo. Niki kula ajeng nganu kenang-kenangan Oh. Tatin. Ajeng lunga teng pundi? Mriki men kajenge ketok
niki lho, niki kan Oh, di kenang-kenangan streaming. barang. Makanya jenengan main kondang ngoten lho. Mboten kondang nang mah delok bojoku nggih. Ra apa-apa rasa mikir bojone sik. Siap. Siap kok berbes milih. Ya mungkin mentale ra kuat, Pak. Ya, Nggih, ngoten iki. nggih. Niki kangge Mbak Tati. Oh, nanti. Nggih matur nuwun nggih, Kok Pak. gambare wong cilik wong kono gedhe iki. Oh, nggih, Mbak. Niki kan dek cilik niki, Pak. Oh, nggih. Niki kan dek cilik ngoten niki. Oh, Niki Pak. kalih kagem Mbak Orisa. Mbak Oli Pori. Orisa. Nggih, terus sinten meneh? Kagem Mbak Elisa. Iki sehosa kok ora ono. Niki kang setunggal nika kagem Bapak Dalang niki. Niki welinge. Walah oleh. Nggih kula pun ngomong to, dereng rezekine jenengan. Mboten Ngoten niki mungkin rak Kula nyuwun sing cilik mawon. kuat. Putih tipis. Nah. Harian rak ampun to. Niki kula gari nyaruteng Niku nggih. dinis lho, Mas. Oh niku. Nggih, Pun, Pak Mas. matur suwun. Oh alah tak golek dong gedang weh. Tekate nggo jarikan kok ya rapet. Teneh kaya lemper, Mbah. Heh. Anak yo godhong gedang iki kaya lemper. Ah ya ora tak teruske aku nek tempat. Oh nggih. Lah ngopo? Nek tak cokot kelet. Nggih menika sampun, Pak. Pun monggo dilajengaken kula tak Nggih. medun mawon. Matur Lah nuwun, kula nggih. niku pundi kok medun-medun. Ora tanggung jawab iki. Wis tak nek kesempatan e. Lah iki kula kur seneng sing papat niki kalian jenengan mboten tak seneng ae lah pripun meleh. Nek ra seneng sok jolke. Lah nggih. Ning aja kleru kiwa lho. Mboten tetep. Ah, menika saking mburi kelir wis diteri kagem Pak Seho. Nah nika ampun kalih Pak. Monggo dipun tampi. Ayo, Mbah. Dikasih lho, dikasih dari belakang. Orang toh. dikasih itu harus Iki padha diterima. ora? Glo. Glo. Padha Mas. Kagem panjenengan. Gandeng kula niku Benjang panjenengan mlebet wonten mriki. sesak Mas. Sesak. Anak padha ijolan ayo. Emoh. Konjur mah. Patukno. Nggih. Niki Diobati. Pun monggo. Jare wis medun. Lah kok isih nunggoni. Ah kula ngetke jenengan lucune niku lho kok ora iso. Lucuan niku akeh to setenggok wedi. Ah Oh niku ketua toh? nggih niku ketuane niku sing nyawet niku ketuane. Nek ketua malah ampun. Nggih. Lah nggih marahi ngono. Tombok sampean monggo. Wah, cetha niki kur. Jan yo ora nggawa sithik-sithik kok. Blas mboten. Mboten nonton sing nyuk. Nggih, mboten Monggo ra nonton wonten apa. liyane sing ajeng nyawet. Wah, sampun menika. Sik penting regeng. Nggih, matur nuwun. Regeng. Kita Nggih. Kek mang medun apa ten mriki? Kula ajeng medun anggur nonton jenengan nggih Mas Tulus. Nggih, nggih. Jan kaya nggih matur nuwun nggih Pak nggih. ya kepiye wong tas we ya ora nggawa kok. Gawa lho. Wes, isine ya kok catetan tok akeh banget. Matur suwun nggih, anak-anak kula pun dadi sawer. Nek bapakne rak wis ora. Ora sangger sula wis. Mboten Mas, mboten Ah, sae. iya. Menika memberi semangat anak-anak muda. Kudu nek wis dadi sawer terus sinau sing apik. Ya Ratin. Yes, ora ora. Karo.